berdiri dong, kita goyang bareng-bareng, ayo. Mengandung rasanya koyo mangan lauk sapi, rajan sakane sing penting rokoke. Kowe kembang tahu rasane koyo sushi, ra iso mencucu gak madu bunga dengan rasane wong kang lagi kamrung tak perjuange tekan jalur melambung nyanyi bareng-bareng semuanya kowe siji ne aku banyak karo kowe terus mokura kalian ibarat koyo utopi Jogja RKJ istimewa telak itu kecetik. Mana tepuk tangan paling meriah buat Sami Galuh Kulon Progo. Mangan tempe rasane koyo mangan lauk sapi, senajan sakanane sing penting rukun. Ombe kenyang tahu rasane koyo ombe sushi, ra usah mencuci terus ngaku kowe apa kau gak mati bunga dengan rasane wong kang lagi kamrung tak perjuange tekan jalur melembung siji loro telu kowe siji ne aku bangga karo kowe terus mokura bakal mlete kowe aja sumelah terus mokura bakal ilang ibarat koyo utopi Jogja RKJ istimewa. Bakal lagi kowe siji ne aku bangga karo kowe seneng ngomong-ngomongane wis mokura bakal mlete kowe aja sumelah terus mokura bakal ilang ibarat koyo utopi Jogja Kulon Progo ibarat koyo utopi Jogja Kulon Progo ayo. Terima kasih. Habis ini masih ada SBB, sudah siap?